Ya, nama sinten niku, Mas? Ya anake. Anake Mas Waris. Sabar, sabar. Sing tua-tua ngalah karo sing nom kit mau sing tua-tua bae. Ya, sing nom nang urung dituruti karo Mbak Rere. Nggih, dhewe paring lagune. Lengger murti talenta ya. Karmono medho janji. Oh ya, Karmono. Karmono dilomboni banci. Aduh. Lagune. Medeni banget. Siap, siap. Sengaja blang tarning. Siap, siap. King Musik Production. Langsung dikasih. Yang punya kata yang nomor dua janji yo. Yeah.
sudah dua lagunya dikasih bareng King Musik. Oke. Terima kasih. Dia jengrere ya sinden multi talentan ya. Lagune Kartoyono Medo Janji khusus go sing nom-nom dihibur.